Shalom para sedherek kang kinasih, tepangaken kula Penatua Titi Ismulyanti saking GKJ Purwantara Klasis Wonogiri. Kula badhe ngandharaken renungan sabda winedhar dinten menika Setu 19 April 2020. Waosan leksionari ing dinten menika waosan sepindah saking kitab Ayub 11 ayat 1 ngantos dumugi 11. Mazmur tanggapan saking Jabur 3 ayat 1 ngantos dumugi 1 kalajengaken ayat gangsal 11 lan 16. Waosan kaping kalih saking 1 Petrus 1 ayat 1 ngantos dumugi gangsal lan waosan Injil saking Injil Matius 17 ayat 57 ngantos dumugi 26. Kanthi jejerenungan ringkih. Ewadene waosan kitab suci ingkang dados pepemut tumrap kita sedaya kapethik saking kitab Ayub 11 ayat 11 ingkang mekaten. Manungsa menawi sampun pejah punapa saged gesang malih? Menawi mekaten kawula gadah pengajeng-ajeng salaminipun kawula nglampahi kangelan ngantos dumugi ing giliran kawula. Makaten sabda pangandikanipun Gusti, rahayu kita sami ingkang purun mirengaken lan nindakaken sabda pangandikanipun Gusti ing gesangipun. Haleluya. Amin. Para sedherek ingkang kinasih ing Gusti Yesus Kristus, ing film-film ingkang temanipun tiyang ingkang nggadhahi kegiatan super, satunggaling kegiatan ingkang asring dipun ketingalaken inggih menika kegiatan kangge mulihaken diri kanthi cepet. Contonipun, satunggaling pahlawan super ingkang dawah saking gedung tingkat ingkang inggil sanget, ananging awit piyambakipun saged mulihaken diri kanthi cepet, mila balung-balung ingkang risak utawi perangan badan ingkang tatu enggal saged pulih lajeng siap tanding malih nglawan mengsahipun. Temtu kemawon menika namung khayalan. Sejatosipun menika nggambaraken pepinginanipun manungsa lan nedahaken kasunyatan bilih kawontenanipun manungsa menika ringkih. Kados jejerenungan dinten menika. Ayub ugi mratelaken bab menika. Piyambakipun malah mbandhingaken manungsa kaliyan wit. Nyatanipun wit taksih langkung kiyat tinimbang kita. Wit ingkang sampun dipun tegur taksih saged tuwuh malih trubusanipun. Lan wonten ugi wit ingkang umuripun atusan taun. Ing jamanipun Ayub, pangertosan bab pagesangan saksampunipun pejah menika dereng wonten. Sinaosa mekaten, Ayub ing mriki ing saktengahipun pangertosan ingkang winates nedahaken pengajeng-ajeng bab pepanggihan antawisipun Ayub kaliyan Gusti Allah saksampunipun piyambakipun pejah. Minangka tiyang pitados, kita ugi ngugemi lan mitadosi bab menika. Bilih saksampunipun jasmani kita pejah, boten langsung musna. Ananging kita malah badhe ngalami gesang langgeng ing roh. Menika sejatosipun ingkang mbentenaken manungsa kaliyan makhluk sanesipun. Lan minangka tiyang pitados, kita ugi nggadahi perkawis ingkang mbentenaken kaliyan tiyang donya. Inggih menika kita nggadahi jaminan kawilujengan ing kalanggengan. Manungsa menika makhluk ingkang ringkih. Sampun sakmestinipun jalari kita langkung atos-atos sanggen kita nglampahi gesang menika. Sinaosa kita ringkih, kita nggadahi pengajeng-ajeng dhateng Gusti Allah. Menika sumbering kegiatan kita. Mugi Gusti berkahi. Amin.